Paling kepareng matur kula menika panggilih saking PKN Kaji. Nami kula Umar saking Gunung umur lebih 60 gangsal tahun. Alhamdulillah. Atur wonten ngarsanipun Bapak Ibu Eyang Kakung, Eyang Putri saha kadang sepuh ingkang kula hormati lan kula tresnani. Monggo langkung rumiyin sesarengan manungku puji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, paring hidayah, paring barokah. Usahanipun kula lan panjenengan sedaya saged kepanggihan wonten papan menika kanthi pawontenan sehat walafiat. Allahumma amin. Salajengipun kula ing badhe matur babagan tentang pitados tumrapipun kula lan panjenengan sedaya inggih menika kados pundi awak kita tetap sehat senaosa hipertensi. Kinen kita saged ngindani wontenipun penyakit hipertensi utawi penyakit darah tinggi. Wonten pinten-pinten ingkang saged kita gatosaken tunggalipun kula lan panjenengan tansah pinarengan sehat senaosa sampun kenging gerah darah tinggi sepisan. Menika babagan mangan utawi darah. Kula panjenengan kedah ngirani daharan utawi panganan ingkang ngandhut garam, ingkang ngandhut uyah ingkang lebet dhateng awak kita kekathah menika murukaken tekanan darah menika saged minggah tunggalipun saged hipertensi. Lan ugi daharan ingkang kita cegah inggih punika daharan ingkang kathah ngandhut lemak lan gula. Menika saged dipungantos kalih daharan saking sayur ijo lan mungkin woh-wohan ingkang taksih seger. Lan ugi ingkang wigati bilih kula panjenengan saged ngunjuk toya putih utawi toya bening ingkang cekak. Kaping kalih menika babagan obah utawi olahraga. Senaosa kula panjenengan sampun subuh obah menika saged dilampahi. Milih olahraga utawi obah ingkang boten sasi abot-abot. Nanging ingkang enteng-enteng mawon kadosta lapak-lapak wonten sakiwontenanipun griya utawi tumut senam lansia. Resik-resik papan turu. Gresiki emper mulut-mulut punika bisa. Menika dados menika kedah dipun lampahi supados awak kita menika tetep obah boten kathah. Lajeng saged to sedinten menika lampah-lampah 15 menit ngantos 30 menit. Insyaallah mbok bilih panjenengan saged lampahi saged numpulaken dhateng kesehatanipun jantung lan nglancaraken perigaran jantung. Kaping 3 menika cek utawi priksa kesehatan dhateng tugas kesehatan, dhateng puskesmas, dhateng posyandu lansia, dhateng dokter menika kedah dipun lampahi supados ngertos munggah mudhunipun tekanan darah. Lan ugi
lan ugi ingkang babagan ingkang salajengipun masalah cek kalih unjuk obat. Ingkang salajengipun unjuk obat menika obat tensi ingkang saking dokter menika kedah ditunjuk nganti terusan boten pareng mandheg senangsa panjenengan sampun krasa sehat. Amargi punapa obat medis saking kedokteran menika boten saged nambani sakit hipertensi. Saged namung damel peredaran darah menika saged lancar. Akhiripun saged dengan sehat. Lan ugi obat sanesipun inggih punika obat saking alam. Kados godhong-godhongan antawisipun godhong seledri, godhong salam, godhong gentis, terus godhong kates Jepang lan sapanggih. Boleh menika saged dipun rebus di pendet toyanipun disaring terus diuji. Nanging perlu dimangertosi bilih unjuk utawi daher obat alami menika mung kateges namung obat tambahan. Boten kateges klereni lan unjuk obat saking medis. Pramila sapugi panjenengan sampun dahar utawi unjuk obat alami kedah matur dhateng petugas kesehatan, dhateng puskesmas maupun dhateng dokter supados diparingi pirsa ukuran utawi takaranipun anggenipun unjuk obat. Kaping sekawan inggih menika leren utawi ngaso awak lan ngaso pikiran. Kula lan panjenengan sedaya kedah ngaso ingkang cekap sare utawi tilem ing wanci dalu sageta 6 jam ngantos 10 jam. Supados saksampinipun umusane menika badanipun pegel-pegel mutrah sampun ical sedaya. Ati lan pikiran kita dipun damel tansah bungah tanpa senang, tansah eling dhateng Gusti Allah. Lan menika saged ngurukaken ati ingkang remen. Terus manah ati ingkang remen ingkang tansah seneng menika andadosaken peredaran darah menika lancar dados kita boten dene hipertensi. Bapak Ibu ingkang kawuhani, umpamanya panjenengan saged mangertosi utawi luhur ingkang kula aturaken menawi wau, insyaallah kula lan panjenengan setunggal tansah pinaringan sehat saged melampaui gesang saben dinten. Kaping kalipun awak kita boten gagal dening penyakit khususipun penyakit hipertensi. Nomor 3, kita sedaya boten ngrepoti putra wayah lan yang sanes. Nah menika napa nika kanthi pikiran ingkang sehat dados kita saged sehat. Kesehatan perlu matur. Kesehatan menika perkawis utawi kalebu bondo ingkang langkung ngaji, ingkang boten saged dipukur kalih ukuran rego. Pramila monggo kula panjenengan tansah jagi kesehatan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat, panjang yuswa ingkang barokah lan migunani tumrapipun tiyang sanes. Makaten ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi